Babun fi sidratil muntaha, utawi iki bab nerangno fi sidratil muntaha ing dalem bab tentang sidratil muntaha. Wa haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Abu Usama, haddatsana Malik bin Mikhwal. Ha'un tahwil sanad. Wa haddatsana Ibnu Numair wa Zuhair bin Harb jami'an Abdullah bin Numair wa alfazuhum mutaqarribah. Utai pira-pira lafate rawi niku Malik bin Mikhwal lan Abdullah bin Numair sing rawi-rawi terakhir. Qala Ibnu Numair haddatsana Abi, haddatsana Malik bin Mikhwal an Zubair bin Adi an Talha an Murrah an Abdullah qala lama usriya semangsane den Isra'na sapa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Untu iya mongko den tumekakno sapa bihi Nabi. Untu iya mongko den tumekakno sapa bihi Kanjeng Nabi. Ila sidratil muntaha maring sidratil muntaha. Wa ya ti sidratil muntaha fis sama isadisah ing dalem langit sing keenam. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fayuqbadu minha. Wa ilaiha yantahi ma yuqbadu bihi min fawqiha fayuqbadu minha. Ilaiha iku maring sidratil muntaha. Yantahi dianggap entek, dianggap tutup, dianggap final, dianggap leren. Soale manane anut kula, nah kula maknane papat ya papat. Ilaiha tumeka maring sidratul muntaha yantahi dianggap entek, dianggap final, atau dianggap leren. Apa ma apa wae roju kang den unggahno apa bihimah minal ardi sanging bumi. Fayuk badu mongko digekang, digegem, mongko digenggam utawa dilerekno apa ma roju bi minha sanging sama. Wa ilaiha lan maring as-sama isadisa yantahi dadi entek, dadi leren, dadi berhenti. Apa ma perkara yubatu kang den duna apa bihima min fawqiha sanging dhuwure sama. Fayub badu minha mongko fayub badu minha mongko den endekno apa ma yubatu bihi minha sanging sama. Qala ta'ala idz yakhsha sidrata ma yakhsha. Idz yakhsha nalikane ge kuna namanan ngrungkepi maksudnya mewarnai sing sampai menyilaukan niku. As-sidrata ing sidra, sidratil muntaha, apa ma apa wae yaksa kang ngrungkepi apa ma. Maksudnya niku napa kilauan sinar sing dadekno tiyang mboten roh detail niku jenenge wasa. Qala dawa sapa Nabi firasun min dahabi. Qal fa'utiya Rasulullah. Salasan utiya as-shalawatil khamsa wa utiya khawatima suratil Baqarah termasuk keistimewaan akhire surat Baqarah. Wa ghufira liman lam yusyrik billahi min ummati syai'an. Wa ghufira lan den sepura liman kedhe wong lam yusyrik kang ora sirik sapa man billahi lan Allah min ummati sang umate Kanjeng Nabi syai'an babar pisan. Apa sing disepura al-muqimat, apa pira-pira dosa sing rusak, apa pira-pira dosa sing gedhe. Wa hadatsana Abu Rabi' Az-Zaruni hadatsana Abbad wa Ibn al-Awwam hadatsana Syaibani qala sa'at Zubair bin Hubais angqaulillahi ta'ala fakana qaba qausaini aw adna. Qal akhbarani Ibnu Mas'udin anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a Jibril lahu sittu ma'ati janahin. Ini kula waos ini. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah hadatsana Hafiz bin Ghiyas an Syaibani an Sirin an Abdillah qal ma kadzabal fuadu marwa. Ma kadzaba ora goro apa al fuadu apa atine Kanjeng Nabi ma ing apa wae ro'a kang ningali apa fuad. Qal dawa sapa ikilah Abdillah ro'a Jibril mirsani sapa Nabi Jibril alaihi salam lahu tetep kedue Jibril situ mi'ati janahun utawa 600 sayap 600 wiwi. Hadatsana Ubaidillah bin Mu'adz al-Ambari hadatsana Abi hadatsana Syu'ban Sulaiman Asy-Syaibani sami Azrin bin Hubais Zirin bin Hubais an Abdillah qala laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Teman-teman ningali sapa Nabi min ayati rabbi sang pira-pira ayat-ayat pangerane Nabi al-Kubra. Qala dawa sapa rawi sinten Abdillah ni ra'a Jibril fi suratihi lahu sittu mi'ati janahun. Babu makna qaulillahi azza wa jalla wa laqad ra'a nazlatan ukhra. Wa hal ra'a an-nabiyyu rabbahu lailatal isra. Wa hal ra'a ana ta mirsani sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam rabbahu ing pangerane nabi lailatal isra ing malam isra. Sampeyan ning kitab iki aja golek Islam Mi'raj. Islam Mi'raj itu ilegal, istilah mubalek, istilah apa? Mubaligh. Jadi sampean sing pokoknya kitab-kitab kuno ora ono Islam Mi'raj. Islam Mi'raj itu istilah mubaligh, ilegal cara teng kitab napa? Lailatul Isra, sebutannya enten Lailatul Mi'raj. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Ali bin Musir, an Abdul Malik, an Atha, an Abi Hurairah, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, qala ra'a Jibril. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Hafiz an Abdul Malik, an Atha, an Abbas, qala ra'ahu bi qalbi. Wa ra'a Jibril dan ditambahi ra'ahu bi qalbi. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, Abu Sa'id al-Asad, jami'an an Waqi', qala al-Asad haddatsana Waqi', haddatsana Amas an Ziyad bin Husain, an Nabi Abi Jama' an Abil Aliyah an Ibn Abbas qala ma kadzabal fuadu ma ra'a wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra ra'ahu bi fuadi marratan. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Hafiz bin Yas anil A'mash, haddatsana Abu Jama' bi hadil isnad. Haddatsana Zuhair bin Harb, haddatsana Ismail bin Ibrahim an Dawud an Sya'bi an Masruq, Masruq murid Aisyah lanang. An Masruqin sangi Masruq qala kuntu ana sapa ingsun mutakian lungguh santai. Cara kiai kuna makna lungguh leleangan, maksudnya lungguh santai indah Aisyah ta ana sandinge Aisyah. Faqalat mongko matur sapa Aisyah, ya Aba Aisyah, salasun man takallama bi wahidatin minhunna faqad azuma ala wahil firya. Salasun utai barang telu, man te sapa wong iku takallama ngomongno sapa man bi wahidatin kalan salah siji minhunna sanging salah. Faqad azuma mongko teman-teman gawe gedhe sapa man ala wahil atase Allah al firyata ing kedustaan. Tiga hal ini siapapun meyakini maka berarti goroh besar, bohong besar. Kultu matur ingsun maguna. Ma iku apa wae guna te salah. Qalat matur sapa Aisyah man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbah. Siji man niku sapa wonge za'ama kang nyangka sapa man anna Muhammadan sak temne Muhammad. Iku ra'a iku ningali sapa Muhammad rabbahu ing pangerane Muhammad. Faqat azama mongko teman-teman gedhekne sapa man ala wa ing atase wa alfriyata ing kedustaan. Kala dawuh sapa rawi, Masde Masruq. Wa kuntu lan ana sapa ingsun mutakian wong sing santai. Fajalastu mongko lungguh sapa ingsun, faqultu ya amiral ya umal mukminin, angdirini wala takjalini. Tenango sirane ingsun wala takjalini aja kesusu panjenengan. Alam yaqulillah la wala qadra'ahu bil ufuqil mubin. Lan teman-teman ningali sapa Muhammad hu rasa didomiri ya hu bil ufuqil mubin ing ufuk sing mubin. Wala qadra'ahu nazlatan wa ukhra. Guru terus marjee sinten, Nabi ningali sinten. Faqalat moko dawuh sapa ana awwalu hadhil ummah ta'ala an dzalika Rasulullah. Faqala innama huwa Jibril. Lam arahu ala suratihi allati khuliqa 'alaiha ghairu hadanil marratan. Huwa te marjee hu niku wala qatrahu niku Jibril. Lam arahu ora ningali ingsun ku ing Jibril ala surati ing atase bentuk asline Jibril allati khuliqa 'alaiha. Kang den ciptakno sapa Jibril alih ing atas susura ghairu hadanil marratan saliyane ambalan loro iki. Ra'aitu ningali ingsun ing Jibril munhabiton ingkang medhun minas sama saking langit. Sadan ingkang buntone apa idhamu khalqihi apa gedene bentuke Jibril. Buntone nutupi ma bena sama iwal ardi. Faqalat mongko dawuh sapa Aisyah awalam tasma ana ta ora krungu sira Masruq anna Rasulullah yaku anna Rasulullah aku. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Anna wa yaqulu wa anna rasulullah. Nek teng mriki anallah. Tapi kitab kula kitab sampeyan lho anallah. Ana wa ana wa. Wong kitab kula omah ana wa wah kitab balik manfaat ya. Ana wa niku. Artine Kanjeng Nabi ngendikan telu tak kesel, poso-poso. Awalam tasma anna wa yaqul anna wa jana Rasulullah ngoro ben ora ngaji malah ngaji keliru malah ora iso bener ya. Anna wa yaqul awalam tasma anna wa yaqul wa ma kana li basarin ayu kalimahu wa illa wahyan aw mi wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idzni ma yasha. Wa ma kana lan ora ana iku li basarin kedhe manusa sapa wae apa kalimah ento ngendikani langsung hu ing basar sapa Allah. Ila wahyan kecuali rupa wahyu, ngene iku iso ilham aw miwara hijabin utawa sanging belakang hijab. Aw yursila rasulan utawa ngutus ing rasul fayu hiya bi idzni ma yasha. Mongko paring wahyu sapa Allah bi idzni iklan idine Allah, utawa paring wahyu sapa rasul bi idzni iklan idine Allah. Ma ing apa wae yasa kang ngersano sapa Allah ing ma. Inna usatana Allah aliyan widat sing agung hakimun dat sing hijab. Mun kula niki kula terangno wis pokoke nerangno awur-awuran tapi mesti bener ya. Kalau terang mulai pertama gitu, babun fi sidratil muntaha. Ya, kalau terang akan. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu ala Allah. Ya kula terangno mukadimah masalah sanad ya. Niki teng sanad ya. Imam Muslim niku sak periode kalian Imam Bukhari, ya, sak periode kalian Imam Syafi'i. Sak angkatan. Jadi beliau dengan Rasulullah itu rata-rata sampai 6 rawi, rata-rata sampai napa? Rungokno. 6 rawi. Imam Bukhari kalian Imam Syafi'i kira-kira umurnya terpaut 16 tahun. Mergo Imam Syafi'i ini lahir tahun 150 Hijriah, kapundhute 200 pinten? Sekawan, nggih pinten? 200 napa? Sekawan. Jadi Imam Syafi'i umurnya 50 pinten? Sekawan. Imam Muslim, Imam Bukhari itu junior, jadi sama-sama muridnya Imam Waqi, sama-sama murid Imam sinten? Waqi. Makanya di Bukhari Muslim itu sering haddatsana Waqi. Kemudian oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi, ya, oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi, as-sahhul kutub ba'dal Quran itu Bukhari dengan apa? Muslim. Karena dianggap metodologi hadisnya lebih bagus ketimbang Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu punya Musnadus Syafi'i. Tapi beliau tidak dianggap spesial masalah ilmu ruwat. Beliau lebih spesial dianggap fiqh sunnah, orang yang bisa menganalisis sunnah menjadi ilmu fikih. Jadi beliau lebih dekat dengan gelar faqih sunnah, orang yang bisa menfikihkan apa? Sunnah. Nah, termasuk kreatif nambah kunut barang itu Imam sinten? Ciri utama pinter kreatif, ciri utama kreatif nambahi, nah, termasuk nambahi kunut. Nah, terus berhubung nambahi, bahwa divonis bisa, ikut, ada kreatif itu artinya nambahi, lah nambahi, rawan divonis apa? Bisa. Padahal nak nambahi divonis bento, lah. Padha nambahi resiko bid'ah, nambahi resiko apa, Bu? Ben sampean ngerti gitu. Kenapa ulama begitu ketat tentang sanad? Kulo nganti sakniki apal. Kulo nganti sakniki apal sanad kulo dugi Kanjeng Nabi. Bahkan dari 3 guru niku kulo tesih apal. Karena setelah zaman akhir kita ini benar-benar butuh yang namanya sanad. Sanad itu satu teori ilmu jarh wa ta'dil ya. Satu sanad ilmu agama yang dari orang-orang lugu yang adil. Tapi apalan, orang lugu sing telmi, sing idiot. Lugu adil apalan. Jadi kuwatu zakiron. Bahasa Arab napa? Kuwatu zakiron ingatannya. Kula tak poso niki sering tafakur, sering tahajud. Termasuk kula nu milih hadis ini. Jadi kula milih hadis niki nggih kula istikharah ini. Imam Muslim itu sekitar tahun kalau tahun Masehinya sekitar tahun 800-an. Karena Nabi itu kan kisarannya dakwah itu 610. Ya, Nabi itu kalau Masehinya sekitar pinten? 610-an. Kalau Imam Muslim itu 200-an Hijriah, berarti 200 tahun setelah pinten? Rasulullah. Berarti 800 napa? Masehinan, 810-an Masehi. Niki kula cerita ben sampean tambah yakin nah, ilmu pondok itu ndak kalah. Ben sampean yakin. Angger kalah mergo bento, paham? Mustofa barang nasibe ngene. Roe wong jegot sunat ngono. Wah watane wong tenan. Saiki gak sunat teroris. Saiki ngaji diawasi polisi. Ngaji umum kenapa? Jadi saiki pengajian umum ning masjid-masjid itu diawasi. Wong Islam do proses, ngaji kok di napa? Diawasi. Cara tuwa ya kepen mesti ngaji. Senane kok repot. Boten iki ben sampean bersaksi ya. Ini 800 Masehi ya. Berarti kalau dari sekarang sekitar 1400-an. Ya, sekarang kan 2009. Berarti dari sekarang pun pinten tahun. Kalau 800 berarti sekitar 1200 tahun. 1200 tahun yang lalu. Ini Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, rawi-rawi tentang Isra. Ya, rawi-rawi tentang apa? Isra. Itu punya bahasa begini. Sampeyan rasa mbak amati. Oh, ini punya bahasa begini. Ini persis lafate ngeten. Lama usriya bi Rasulillah nggih semak nggih. Untu hiya bihi ila sidratil muntaha. Wa hiya fi sama'i sadisah. Ilaiha bersamaan roh Gus Bak gak gawe-gawe ulama ya ora gawe-gawe. Ini ditulis 1200 tahun yang lalu. Itu sudah ada istilah langit keenam itu langit yang kayak apa? Satu posisi di mana sesuatu yang dari bumi kalau sampai situ tidak bisa jatuh lagi, yang dari langit ke bawah juga tidak bisa jatuh. Padahal jelas mereka ulama-ulama lugu yang tidak mungkin menjiplak teori antariksa luar atau antariksa apa? Tapi dulu sudah tahu. Ada istilah ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fayubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi min fawqiha fayubadu minha. Langit keenam itu langit kalau barang ke atas jatuh juga nggak bisa ke bawah. Kalau ke bawah kadung ke atas juga tidak bisa jatuh. Ini bayangkan ya. Biar sampean bangga dengan khazanah-khazanah kitab riwayat. Ini sebuah kitab riwayat, tidak kitab analisis ya, tidak kitab pemikiran, tidak kitab ijtihad, hanya kitab nopo riwayat, karena hadis hanya kitab nopo riwayat. Ternyata jauh sebelum kita menemukan teori antariksa luar, antariksa dalam, di mana orang kalau sudah keluar ke sana tidak bisa jatuh, itu Rasulullah sudah jauh posisi Sidratul Muntaha, posisi di mana sesuatu yang sampai sana tidak bisa jatuh lagi, yang dari atas juga nggak bisa turun. Jadi takbirnya jelas. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fayubadu minha. Jadi kalau di situ dikobdok. Wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi fawqiha fayubadu. Ya, dari yang atas ya nggak bisa turun, dari bawah ya juga tidak bisa naik lagi, sudah final. Melalui maknani mau yang tadi itu cek tutup, cek final, cek mandek. Kiai kuno itu nak nulis karangan lagi leren separuh, itu jenis intah. Intah itu leren tapi separuh, kok iso diterusno meneh. Mulane ya ana kemungkinan sama isa bisa iso tabi'ah, mergo kata intah iku nyakang leren ape terus apa leren final, apa leren standby, transit itu kan gak jelas. Nah iki kuno nak maknane apa? Intah. Alif ha itu singkatan apa? Intah. Boten ini yang jelas, 1200 tahun yang lalu lewat riwayat Sahihah itu ternyata Nabi mengistilahkan sama isa disa itu ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fayubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi min fawqiha fayubadu napa. Baru setelah itu ada ilmuwan-ilmuwan menebak-nebak kenapa bintang tidak jatuh, kenapa planet yang di sana tidak jatuh, karena ada kekuatan apa, terus ada sistem antariksa luar, antariksa dalam. Tapi sebetulnya dalam khazanah kita yang lewat kitab riwayat, bukan kitab yang istilhaq sing madak-madakno tak usah terjadi. Kalau karangannya ulama sekarang, misalnya Sa'rawi, Sa'rawi Mutawalli, Sa'rawi atau siapa saja sekarang termasuk Fakhrur Razi, itu kan orang-orang kemarin. Sehingga ngomong gitu dipadak-padak no, memang karena dia punya pengamatan ilmiah, sains. Kemudian riwayat-riwayat dikembar-kembarkan. Termasuk karangannya Fakhrur Razi yang tafsir Al-Kabir. Kalau ini enggak, ini sebuah kitab riwayat yang ditulis 200 Hijriah yang lalu. Ya, berarti sekitar pinten 1000 pinten. Nah, saking Hijriah saat ini kan 1400 sorry. Nah, kalau 200 berarti pinten 1200. Itu sudah ada tentang kaidah ilmiah di mana posisi langit sadisah adalah posisi kalau benda ke atas mayubadu bihi napa yantahi mayuraju bihi minal ardi, tidak bisa naik lagi, yang dari atas juga nggak bisa turun. Lalu itu keunggulannya riwayat. Keunggulannya riwayat itu meskipun kadang secara analisis sains itu janggal, pada akhirnya riwayat-riwayat sahihah itu punya banyak keunggulan. Meskipun ketika lahirnya itu susah dianalisis, tapi pada akhirnya punya banyak keunggulan kayak ini. Kita akan bangga dengan analisis sistem tata surya, ada antariksa dalam, antariksa luar. Karena ternyata itu pernah didawuhno Nabi lewat riwayat sahihah, bukan lewat intelektual muslim sekarang atau ilmuwan muslim apa sekarang. Tapi benar-benar orisinil dawuh Nabi sekitar 1400 tahun yang lalu. Lewat riwayat yang sahihah yang muttasil. Ternyata Nabi sudah dawuh apa? Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa'ibadu minha. Wa ilaiha yantahi ma yubadu min fawqiha fa'ibadu minha. Nah, itu kan sama persis dengan teori apa? Antariksa dalam dan antariksa apa? Luar. Karena posisinya sama seperti itu. Tidak, saya ngaji ini saya niati. Selain saya nanti akan menerangkan proses Sidratul Muntaha, biar sampean bangga dengan khazanah Islam. Bahwa kitab ini hanya kitab riwayat, tidak kitab analisis. Itu ditulis Imam Muslim 1200 tahun yang ternyata beliau punya riwayat tentang komentar Nabi tentang Sidratul Muntaha. Paham ya? Berarti ini ben sampean bang. Lah soal sampean akhirnya ra paham secara sains. Salam ngaji ra tutup, paham ya? Dadi iku korban ngaji mboten apa? Tutup. Toh gurune ora paham. Dadi kadang murid bodho mergo gurune sing napa? Jadi kadang itu kena salah murid tak ulang kok bodoh-bodoh. Siapa dulu gurunya? Jadi mana anak-anak nakal itu nak teori genetik itu bener. Nah anak nakal itu dunia disentak siapa dulu bapak. Wah anak nakal kaya ora anakku wae. Mergo bapake saleh anake nakal. Anak teori gen itu bener. Ya siapa dulu napa? Bapaknya. Mun kula terangno, masalah Sidratul Muntaha. Mun niku masalah sains, masalah pengetahuan. Terus yang nomor kali sing badhe kula terangaken masalah akidah, keyakinan. Bahasa Mi'raj itu tidak ada dalam kitab-kitab riwayat. Kayak kitab Muslim ini mulai tadi. Taman delok bab awal ya babu Isra'i Rasulillah. Mriki ya khina usriya bihi, khina usriya napa? Mi'raj itu sesuatu yang tidak disepakati ulama. Sehingga bahasa-bahasa kitab dulu, kitab-kitab riwayat kayak Bukhari Muslim tidak ada bahasa Mi'raj. Yang ada ya bahasa napa? Isra. Dalam akidah ahli sunnah, orang yang mungkiri Isra itu kafir karena hukmul Isra sabata fil Quran ini subhanalladzi asra napa? Yang mungkiri Mi'raj tidak apa-apa. Sebagian ulama darani fasik atau setengah fasik. Tapi rata-rata ulama darani tidak apa-apa. Mergo wong paling ngingkari Mi'raj ku ketua suku Aisyah radhiyallahu anha. Wong paling ngingkari Mi'raj itu sinten? Aisyah itu ulama besar karena beliau istri Nabi, pendokumentasi hadis. Tapi ning dinggon angger wong pinter cerdas itu tukang istihad. Angger tukang istihad mesti ono belinge, ono napa? Mulane ngendikane Mbah Fadl wong alim yang karangannya dulu jadi panduan ahli sunnah NU. Dulu Muktamar NU memutuskan panduan ahli sunnah wal jamaah Indonesia itu pakai standar kitab Al-Kawakibul Lama'ah. Itu karangannya sinten? Mbah Fadl. Itu beliau cerita, Aisyah adalah sahabat besar, perawi hadis. Tapi ada satu fatwa yang tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia, yaitu beliau meyakini tidak terjadi Mi'raj, tidak terjadi apa? Mi'raj. Padahal mubaligh rezekinya kok Isra napa? Mi'raj. Jadi Mi'raj itu bahasa ilegal, malah kalau mau Mi'raj itu bahasa mubaligh, enggak ada dalam bahasa ahlul ilmi napa Mi'raj. Hanya Isra saja, tapi tidak usah napa? Tidak usah. Ini kalau terangkan, sampean. Keyakinannya Aisyah, Nabi itu hanya usria saja di kolbi. Kadang ngendikan fi manami. Keyakinannya ulama seluruh dunia, termasuk Wahabi sekalipun, itu meyakini Nabi itu ngalami Mi'raj dan ngalami apa kalamullah, dingendikani Allah. Bahkan ulama seluruh dunia rata-rata meyakini ro'a Muhammadun Rabbahu, bahwa pas peristiwa Mi'raj, pas di Sidratil Muntaha, Nabi sempat melihat napa? Allah. Tapi teng mriki Imam Muslim punya riwayat Aisyah itu punya murid kesayangan namanya Masruq, Masruq jeneng lanang. Iku didhawuhi mbek Aisyah. Salasun man takallama bihinna faqad azama 'ala Allahil firyah. Walhasil termasuk man za'ama anna Muhammad dan ro'a rabbahu faqad azama 'ala Allahil firyah. Siapa yang meyakini bahwa Muhammad melihat Tuhannya, faqad azama 'ala Allahil firyah. Dia dusta besar, bohong besar. Masruq sempat bantah. Apakah Allah tidak dawuh walaqad ra'ahu nazlatan ukhra? Bagaimana dengan dawuh Allah walaqad ra'ahu bil ufuqil? Nah, tapi Aisyah kan menangan ndekne bojone. Aisyah piye bojone sinten? Jawab pokrol. Awa ana awwalu hadhil ummah sa'ala dzalika rasulullah. Aku wong pertama sing nakokno marjee domir ning Kanjeng. Bojo menangan. Ngono bedik tapi menangan bojo. Saya kono kanca turu kene kok adoh. Patekno wae. Ora ana ulama mesti ono bedike. Nek bedik ya ora ulama. Ini ahli ibadah. Ulama mesti bedik. Lho kalau nanti istikharah niku ape dadi ulama bedhik ora bedhik iku gampang diridani nek bedhik. Niku pancen ulama iku ulama lho nggih. Nek ora ulama wis ijazah itu. Ulama lho, syaratnya napa? Ulama. Kula nu istikharah bolak-balik tentang mazhab Aisyah. Di luar analisis ilmiah saya dengan khazanah Quran hadis, kula nu istikharah. Sebetulnya Aisyah itu ya punya kepentingan khas ulama. Dia tidak punya kepentingan apa-apa, punya kepentingan khas nopo ulama, yaitu menjaga konstitusi agama. Jika kamu meyakini, misalnya kita kultus kepada Nabi Muhammad, jika meyakini anna Muhammad dan ro'a rabbahu, Tuhan Allah Muhammad melihat Tuhannya. Satu desain dari imajinasi itu pasti Tuhan bertakhta, bertempat, dan yusbihul khalqa. Itu yang nggak dimaui Aisyah. Imajinasi desain bahwa Nabi ketemu Allah dan kemudian Allah ngendikan ning Nabi, Nabi melihat Allah, itu gambaran kita kan Nabi sampai Sidratul Muntaha, di situ ada kursi, ada aras, Allah bertakhta, terus jagongan mbek Nabi. Iku apa karo mungkiri akidah kita bahwa Allah la yaqulu fi makanin. Iku nabrak kaidah tentang tauhid bahwa Allah tidak bertemu. Daripada ngono Aisyah ura-uran wis ora ono delok-delokan ora ono roh-rohan. Lah mulane aku ngomong mulai dari awal tak mukadimah ya agar ulama sono ngawure, tapi niate apik. Paham? Iku sirine kena apa Aisyah kok nggak? Lha mergo kula yang ngawur dadi paham ijtihad sing ngawur, padha ngawure kan paham. Paham ya napa? Tapi ewah semanten karena itu polemik ilmiah, polemik intelektual. Ulama seluruh dunia tidak goyah, tetap ahli sunnah meyakini anna Muhammadan ro'a rabbahu. Dan semua riwayat juga mengatakan anna Muhammadan ro'a rabbahu. Tapi ewah semanten Imam Muslim tetap meriwayatkan pendapat Aisyah. Dia tidak meriwayatkan bahwa Allah itu dilihat Muhammad apa tidak ada bicara itu. Kalau ini riwayat oh dawuh sinten Aisyah. Meskipun dawuh Aisyah ini tidak diikuti bahkan oleh seluruh sahabat. Tapi jenenge ulama tetap punya kepentingan itu tadi. Ulama itu kudu ana balelone. Sampeyan ulama lho, pokoke syarat ulama lho aja keliru. Nek muni ulama ya ulama. Nggih. Ulama itu memang dalam menjaga konstitusi agama harus ada balelone. Meskipun balelo ini dengan khas pertimbangan apa? Ulama. Daripada wong bayangno nabi munggah terus ketemu Allah, Allah dawuh, Allah ning kursi ning aras, kemudian menempat. Iku nabrak keyakinan kita tentang tauhid, Allah la yutakayyaf bila kaifin walam hisor. Kita tidak pernah bisa membayangkan Allah di mana, di tempat mana. Bahkan ada kaidah pakem ma khatara bi balik fa huwa bi khilafi dzalik. Apa yang terlintas di hati kamu tentang Allah itu di mana, bentuknya kayak apa, cara ngendikan kayak apa, saat mewahyukan kayak apa, fa huwa bi khilafi. Pokoknya tidak kayak itu. Nah, gak koyo iku berarti koyo iki, yo ora koyo iku meneh. Berarti mirip iki, yo ora koyo iku meneh. Wae laisa kamislihi napa? Lah tapi ngilangno hawa jisuk dowair, ngilangno perasaan ati ngoten kan ilang. Daripada ngono cara Aisyah diketok, pokoke Muhammad gak roh pangeran. Ya ora tau munggah-munggah tok Rasulullah. Bentar. Oh sak rohku pas wek rada turu lha iku ndlodoke Aisyah. Lah wis bagian riwayat itu sakit ndlodoke Aisyah tuh sak rohku dina sing dekne diceritakno mek Rasul turu. Lha iku mulai ndlodok. Iku mulai ndlodok. Saking ndlodoke Aisyah niku kabeh sahabat ku nentang. Cara saiki melakukan petisi. Mergo pas iku Aisyah gak berhak ngomong tentang Nabi. Mergo pas iku rung dadi garwane sinten? Salah yang ngomongnya dok dinti, keluhan, ngomong keluhan dibantah, keluhan, apa? Tapi ulama begini ini penting untuk menjaga konstitusi agama, bahwa keyakinan kita bahwa Allah la yahullu fi makanin, Allah tidak bertempat, Allah la yutakayyaf, tidak bisa direka-reka, tidak bisa kita imajinasikan, tidak bisa kita khayalkan sendiri, itu penting. Sehingga dengan mazhab Aisyah, ulama bae ora cocok mbek mazhab Aisyah dalam hal ini, ulama sak dunya ana Aisyah. Mergo kuwatir bayangno pangeran. Akhire lafaz zahir ning Quran ya ditakwil. Nek kula pas istikharah niki malah mambu malaikat Israil ora medeni wong wah madan. Lah niki lho. Niki wonten Lukman sini. Kula niku malam Jumat jam 11. Mbok kula niku mbok trewali mbok ulama mbok yang jelas ora awam-awam nemen. Ora awam-awam nemen. Intine niku gak awam-awam napa? Nemen. Ora ngarah kok kowe rugen coba ora ngarah. Kalau itu baru untuk ya, Pak. Ini cerita guyonan sufi. Tapi nyata ya, baru. Kalau nak wiridan kan rakuan, ya sinau, bakate sinau ya sinau. Ya nak sinau biasa, namun kawasan sarungan terus wudu, nak wudu mesti kadang. Kadang batal niku, sawangane mabuk malaikat Israil, aku kan paham. Biasanya bojo kula nak turu akhir awal, bojoku turu anak keloro turu, kula teng dalem niku mboten dibaturi sinten, kula bojo kula anak kula. Nek kula kiai lah ora dicak dalem kula, mesti teng pondok. Badan itu, Gusti mosok mati sakniki sawangan kok mboten. Arek ora mangane ya ora lara, maksudnya ya ora. Akhirnya kula wudu balik. Santai nih, anggere nanti super amati ya ora sida. Nggih kula melek, nggih mboten istighfar nggih pede mawon kula mboten. Nggih kula niku nek istighfar niku ora pati ya kula. Pede mawon. Ini guyon kula sampeyan ora usah anut, ini guyon. Guyon tak cerita faktane to, ora perlu tak gawe-gawe terus kalau cerita apian. Kula wudu. Ya nek kula nak poso bar subuh niku ngaji Quran sekedap nyemak mbak-mbak niku terus tilem. Nah, kula keyakinan kula niku matekno wong sujud. Masih mati terus ndani mesti subuh ora mati ya wah berarti ra sida, liwat tok. Dan tenan niku delala jam 2 HP kula menekno. Kula nu kalian balik balik man adik iki memang wingi wafat Jumat jam 6.15. Niku kanca akrab kula teng madrasah. Tiap ketemu kula bakas kapundhut. Jam 6.15 lagi. Niku gak wafat. Kula ada bojo. Lah ya malaikat wis kena dlotok wis liwat omahku. Karepe piye. Niku HP kula ora dadi kula ora berita awal. Jadi beliau itu nggak sampai kulon senani bakas kapundhut. Beliau itu sudah cuci darah, jadi yakin wafat. Sehingga kalau sama saya sering ngendikan. Terus kalau tambah yakin, nah aku wah. Jadi aku gak awam tuh bulan, gak awam tuh bulan. Ya ora GR tapi ora awam nopo. Ya pokoke syukur lah, ora awam tulen kudu syukur kan. Ditetir gak awam nopo? Tulen. Ayo kalau cek rawat wadon tapi dari. Ya keren bisa dari lesun. Buat ini kalau cerita. Tapi semua ulama itu pasti ada balelonya. Tapi ini penting untuk menjaga konstitusi apa? Aisyah itu supaya orang tidak membayangkan Tuhan itu kayak apa, cara ngendikan kayak apa, beliau apa dia bertahta di mana. Itu Aisyah terus memotong. Enggak ada bahwa Muhammad dan ro'an apa? Ben wong la yatakayyam wala yatakhayyam. Tapi ulama saat dulu tentang Aisyah, tentang pendapatnya nak anna Muhammadan lam yara rabbahu itu ditentang ulama seluruh nopo dunia. Tapi ulama dalam mengarang tafsir, dalam mengarang hadis-hadis yang mutasabih, anut mazhab Aisyah. Sama betul betul tak kok Fuad kiai sing alim, sing iso ngaji. Sehingga ulama anak ana lafadz dohir sekalipun ditakwil demi memenuhi konstitusi agama, anak Allah la yutakayyab, gak iso diandikan. Contohnya misalnya, wajah rabbuka wal malaku soffan soffan. Nah, mbok maknani lahir jelas maknane ngeten, wajah alan teko iku pas dina mahsyar. Sapa rabbuka pangeran sira? Rabbuka maknane pangeran lho nggih. Rabbun maknane apa? Wal malaku lan para malaikat soffan soffan hale baris. Bagem pangeran koyo Prabowo mimpin pasukan. Pangeran koyo dirijen mimpin Debena. Kabeh ulama gak akan maknani pangeran teko bareng malaikat karena ini punya resiko Allah kami seun. Allah kayak bayangan kita. Apa yang terjadi? Ulama seluruh dunia mentakwil Rabbuka Rasulur Rabbika gitu. Sama delok tafsir-tafsir. Ulama cari ambil wajah alam teko sapa Rabbuka utusan pangeran. Padahal jelas-jelas lafate Rabb. Sama mungkin delok tafsir-tafsir. Andai kan pakai makna dohir, makna lafat itu kan artinya wajah alam teko sapa Rabbuka pangeran wal malaku lan malaikat sopan-sopan alif baris-baris. Berarti artinya dia pangeran teko bareng malaikat bah. Lah wong kebayang ning ngarepe wong pinggire. Ya malah ra karu-karuan. Barang pinggire arah kanane ta kirine. Terus carane top barisan piye? Carane gerak barisan malah berber, napa? Nyatanya ulama anut pendapatnya Aisyah, ayat kayak itu ditakwil. Ditakwil supaya orang tidak bayangkan Allah itu kayak apa. Itu ulama-ulama maknani wajah alan teko apa rabbuka utusan pangeran sira. Jadi wong bayangno sing baris ya mbok Israil, mbok Jibril, mbok Mikail, pokoke rawuh dhewe lah. Allah baris barang ngene terus. Padahal jelas lafaznya rabbuka lho. Lafaznya jelas apa? Jelas rabbuka. Lah kalau sampean tangklet, lho Gus, dalilnya takwil itu kayak apa? Wong jelas-jelas robuka kok ditakwil Rasulullah Rabbika. Nggih. Dalilnya apa? Dalilnya adalah Quran punya tradisi isnadul fi'li ilallah wa in kana fa'iluhu Rasulullah. Di Quran ada tradisi isnadul fi'li ilallah meskipun pelaku yang mubasyarah itu utusannya. Misalnya kita mati. Kita mati ini istilahnya dimatikan oleh Allah. Tapi masa Allah apa jabut nyawane rohit nganti kangelan golek ibar. Rezekine Mustafa diparingi Allah, masa Allah tekane Mustafa, paling banter ana bakul roti bayar. Allah ngrezekeni si A, paling banter ana wong sowan. Padahal semua itu dengan istilah dirizkeni Allah. Kan ya Allah ora teko dhewe go gula. Masa Allah ape salam templek ning para kiai. Paham? Padahal itu semua yo diistilahno dirizkeni Allah. Allah dirahmati Allah. Iku artine diam-diam ulama iku nganggo madzhab Aisyah paling aman. Allah aja elok-elok to. Paham ya? Aja elok. Elok. Allah bertakhta. La yutakayyaf, laisa kamitslihi napa? Syai'un la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Iki perlu sampean ngerti. Kula sakniki niku sadar, kula niki sakniki sadar tak sadar. Malah ning jeng ben kula nak mati ku ayo merapati gelem istighfar kula, paling maca takbir. Mergo kula niku wis ayem, akidah kita ini wis mantep tentang Tuhan. Ini lewat beberapa Quran hadis kita wis mantep, cara melihat Allah itu kayak apa sudah mantep. Termasuk la yutakayyaf itu final, tidak iso direko-reko dikhayal. Lah saiki sampean nak tangklep bagaimana dengan cerita-cerita bahwa Allah dingendikan, Allah ngendikan teng Nabi Muhammad, Allah ngendikan teng kene Musa, Allah ngendikan teng kene Nabi Nuh, teng Nabi Ibrahim. Lho kok susah itu kita tetap yakin Allah itu ngendikan, Allah bertitah, Allah memutuskan. Tapi apa susah kowe nganggep Allah ora mubasarah. Allah enggak bertindak langsung kayak dawuh Allah niki wa ma kana li basarin ayu kalimahu paling-paling ila wahyan au miwara'i hijabin au yursilan apa? Rasulan, formatnya ya tiga itu. Allah tidak mungkin ngendikan langsung sama manusia kecuali ila wahyan au miwara'i hijabin au yursilan apa? Rasulan. Karena nak sampean tangkep, kenapa bisa demikian, Gus? Loh, dalam bahasa keseharian Allah ngrizkeni ruhin. Prakteknya ono ngorder piring Jepang. Masa Allah sing ngorder piring napa? Paham ya? Allah ngaji kiai prakteknya ono wong sowan. Paham ya? Artinya dalam bahasa-bahasa Allah ngrizkeni atau Allah tidak bertindak napa? Langsung. Toh kita tetap yakin bahwa penggerak itu semua adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini penting kula aturaken. Lane kudu yakin tenan. Balelone Aisyah iku jek demi tauhid. Mulane tengene syarat-syarat dijelasno Aisyah balelo nganti kaya ngene iku lisat didzaro untuk menutup pintu yang tidak. Bukti kalau paling nyata ke kasusnya Falasifah. Falasifah nganti dadi murtad dalam keyakinan ahli sunnah karena terlalu mendramatisir tentang Allah. Akhirnya ono aklul awal, aklul sani, aklul salis, wujud awal, wujud sani, wujud dunia iki awale opo? Alam iki kodim ta ora? Alam be Allah dhisik endi? Muga Allah ora gawe alam ndak piye. Terus nek gawe tujuane jare mlebu neraka kersane, jare mlebu neraka kersane, karepe iku piye? Wah, ini Allah disoal terus to. Disoal apa? Disoal. Lah apa ya enak cara ketemu. Lah kowe takok ngono karepe yo piye? Cara adu piye enak sampeyan Allah ora iso, lah kowe takok ngono karepe piye? Wong aku sing lakoni ra takok piye-piye kowe mau tukang pengamat kok piye? Piye. Lah pengesan jape ya enak. Wong aku sing lakoni ra takok piye-piye kowe mau pengamat nganalisis ya apa? Malah ning wong filsafat akeh sing murtad. Mergo dekne mendramatisir tentang pemikiran hakikate Allah ku piye. Terus Allah aksine ning makhluk iki piye, kontribusine piye. Sesuai bareng dipikir ratok. Kita Allah nak perkembangan ra roh. Dadi dekne gawe sing pokok-pokok, terus sing perkembangane gak iso ngikuti. Akhirnya wong falsafat yakin Allah ya alamul kulliyat dunal juz. Iya. Mulane terjadi murtad kan gara-gara keyakinan filsafat Allah itu mau gawe desain pokoknya tok, master tok cara komputer, master tok. Pokok-pokoknya tok. Bareng iku perkembangannya gak melok. ora melok. Gak iso ngendarekno. Cara roh DNA wis jumlahe miliaran terus Arab iku wis gak melok-melok. Cara dunal jus. Iku gara-gara ning ngos. Mulane Kanjeng Nabi go nyelametno umate sering dawuh tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahliku. Kowe ku mikir kejadiane Allah. Gak usah mikir Allah. Kowe nak mikir Allah paling malah rusak. Mergo mikir Allah dadi filsafat, nah filsafat lawan mur. Akhirnya santri beling atau mikir cahayu, iku ora nganti murtad, paling fasik. Mergo iku mau khalqullah, mergo mau napa? Khalqullah. Dadi paling fasik. Mikir dhuwit kuwi paling fasik, mikir mobil kuwi paling fasik. Mergo ora pangeran napa? Khalqullah. Tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahli. Malane ahli sunnah ku yakin, wong delok wong wedok delok dhuwit mau fasik, ora murtad. Tapi nak ngeklaim wong roh pangeran iku malah rawan apa? Nah, berhubung roh pangeran ku rawan murtad, setan ku pinter. Wong ku bangga nak wis darani roh pangeran. Akhirnya iblis nggodho para wali latihan-latihan iku, wali-wali latihan amatir iku. Dene medo. Lho niki kisah tenan kula guyone ulama iku cek tenanan, paham ya? Medo dadi nur terus ngaku pengen. Mulane bareng si Abdul Qadir lolos kok godane iblis, mergo faidan nuru adu afis sama. Bareng nur ana adu afis sama ngomong mbek Abdul Qadir, ya Abdul Qadir ana rabbuka wa tasaqtu lakal muharramat. Wis tirakatem wis suwi aku pangeran wis saiki tak bebas. Si Abdul Qadir muni ikhsa ya lain kowe iku laknat. Mergo si Abdul Qadir ngerti pola-pola pangeran minimal laisa kamislihi. Jadi sinar bareng ke konser tapi. Oh, dene duwe kaidah-kaidah tentang Tuhan itu akan muncul menjelma kayak apa itu tak. Wes ngono diperparah secara ilmu syariat, yaiku nganggo kata-kata waqat abahtu lakal muharramat. Fa'alim tu anna wa la ya'muru napa bil fahsya. Tapi apa yang terjadi? Yang perlu jadi pengetahuan kan ngeten. Akhirnya setan kan ngaku. Walaqad adlaltu bi misli hadhil waqi'ah sab'ina min ahli thariq. Wong 70 luwih sing tak sesatno nganggo model koyo ngene. Mergo mantep wis roh pangeran dibebasno, terus akhire do gaya bebas. Ora itu dadi wali amatir dene. Dadi wong mas majnun. Sing husnudzon darani jazab. Jo. Paham ya? Ini kenyataan, artinya kan kelihatan sekali. Melihat cara si Abdul Qadir langsung ngendikan ikhsa ya lain, berarti pola-pola yang mengatasnamakan Allah itu jangan percaya. Karena kita punya pakem, yaitu laisa kamitslihi napa? Syai'un. Paham ya? Tapi masalahnya setan itu begini ngaji Quran. Kenapa setan menjelma jadi nur jadi nar? Mergo setan ngaji Quran. Setan belajar terus. Termasuk roh pola saat Allah menampakkan diri neng Musa, idro anaron faqala lihim fusu. Bareng roh anaron nyatane ini ana napa roh buka fakhlak napa nalek. Artinya pola yang ditampilkan Allah saat ketemu Musa kan roh anuroh. Roh napa? Nah itu sing dadi masalah. Sing dadi napa? Masalah karena gambaran pas Musa roh pangeran gambarannya roh napa? Terus Nuri mau ngendikan ini ana rabbuka fakhlak na'la innaka bil wadil muqaddasin apa? Lha itu memang masalah misteri. Mulane Aisyah ning garda depan wis ora ono ngono-ngono. Musa ra nur ya nur kaitane dhewe, soalé ana rabbuka ya urusane dhewe-dhewe meneh, kok urusane dhewe-dhewe kabeh. Seon akor kabeh ora ono saling terkait. Itu kali wong undang sen lamangan, dipangan ya sego ning ngongkon Rumanto wis jadi pangan ya ora Rumanto sego wis ora ono hubungane pokoke Dora Aisyah iku seon akor seon. Artinya indikasinya pero pangeran roh anuron. Tapi apa Allah rupa nur ya ora ono hubungane Dora Aisyah ora ono napa? Hubungan. Loh, bukti bahwa teorinya Aisyah benar lihat di Jesongo. Ketika Nabi Musa takok, Robbi arini anggur ilaik. Gusti, kula niku bedina ketemu jenengan mbok omah ngomongi tapi ora tau roh. Nyatane Nabi Musa ijek muni Robbi arini anggur. Mbok saniki kula kepen roh jenengan. Robbi arini anggur. Jawabe pengiran apa? Qala lan taroni. Kowe ora bakal roh. Iwan bukti teori Aisyah benar bahwa nur yang menjelma saat Musa tahu Allah bukan berarti Allah jelmaannya nur. Bukti ini Musa sendiri yang juz 9 cek muni Rabbi arini anggur ilaih. Bagaimana cara saya melihat engkau ya Allah? Pengiran nyatanya jawab yo jelas qala lan taroni. Mantan pengiran yo seni yo nek ndelok aku ra iso ada gunung yo iso. Dan niku yo omongan tengah asine. Nek ndelok aku ra iso ada gunung ya apa? Ya artinya makhluk ya delok makhluk ya kok repot. Makhluk ada delok napa penge? Lah malah nak wong sing klenek malah wah gunungnya berarti keramat. Kowe tau dilungguhi pangeran ah malah ra karo-karuan. Digoleki akike wah malah payah meneh malah tontinti. Walakin inzur ilal jabali fa ini istaqarra makanahu fa sawfa napa tar. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu napa dakka. Bahasane Quran itu kan bahasa kinayah, tajalla ketika Tuhan nampak. Tajalla itu artinya kan tajalla nurur rububiyah, apa tajalla satwatur rububiyah, apa tajalla malakutur rububiyah kan enggak jelas. Karena dalam bahasa Quran rozaqonillah nyatane kita liwat pedagang, rozaqonillah kita liwat bos, rozaqonillah nyatane liwat warisan. Enggak ada jaminan kata rozaqonillah pangeran nggo gula dikekno rohim. Ora ana jaminan rozaqonillah pangeran ngekek dhuwit dikekno mus. Selama ini prakteknya lewat santunan. Ora tahu pangeran dhewe apa mau. Nek mboten niki kula aturaken nggih. Mergo sakniki kathah toreko, kathah tiyang-tiyang sing macem-macem tentang klaim. Pancen tiyang nak pun derek toreko niku wonten manfadzul basira. Mulane nak ngaji manakib aja amen ribet, ape buka toko mbek jalur rezeki to. Delok ilmiah, paham ya delok napa? Ilmu. Syekh Abdul Qadir itu pernah ditanya, ya Abdul Qadir, ada wali baru yang mengklaim dia ro'a baru. Niku cara jenengan sepundi. Ada wali baru ngeklaim ro'a cara jenengan sepundi. Wali rata-rata jujur, masa wali bodoni. Paham ya? Jujur. Saya bisa Abdul Qadir kan ngeten. Gua muhikkun fi qouli tapi multabasun alaih. Dia ini wong jujur ngomongnya bener. Tapi multabasun alaih, dia ini jumbo. Bener tapi apa? Karena ini seorang wali, dia jujur. Syekh Abdul Qadir komentar muhikkun fi qouli, dia benar cara ngomongnya apa? Tapi multabasun alaih. Kenapa multabasun? Ternyata begini, orang itu kalau sudah wali punya basirah. Basirahnya wali itu punya manfaat, punya jalur khusus nembus ke alam malakut. Ketika basiratuhu ro'a manfazo basiratihi fayazunnu annahu ro'a rabbahu wa innama ro'a nura basiratihi. Oleh jawab kan gitu. Ketika basirahnya dia punya nur, kemudian nembus yang nur malakut. Dia ngira nembus basirah itu padha karo nembus ro'a rabb. Padahal dia ini kok ngerti nura basiratihi. Mulane apa muhikkun fi qouli multabasun alaih. Jadi dia ini omongannya bener tapi iltibas. Lah daripada repot ngoten kita ada nganggo mazhab Aisyah. Wis ora ono ngono-ngononan kabeh. Pokoke pangeran wajib disembah, diibadah. Iki ora usah dicita-cita ben roh napa? Pangeran. Wong pangeran la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul. Lah nek sampean tanglet, lah nek ning akhirat Gus ning kiamat ning swarga. Desain akhirat kan wis beda kabeh desain donya. Desain donya iku kan cara bahasa filsafat nek darani desain wadak, darani kejawen nek ngopo ya alam wadak, alam jisim, kok ngono semono aja. Pokoke walhasil nek akhirat itu kan jawabane gampang, niku alam roh ketemu bangsa napa? Roh. Sawangane nyambungne cek gampang. Lah ning donya gedang goreng itu yang dhuwit doyan ndak roh pangeran barang. Wong ilime rondo mbek pangeran ya sering eling rondo, nek kepen roh pangeran barang. Ora di dhuwit luwih sumpek timbang ora ibadah, nek kepen roh napa? Pangeran barang. Paham, ini kalau cerita. Betapa ulama itu mesti ada yang balik, termasuk saya. Ini mulai riyen untuk menjaga konstitusi napa? Agama. Kalau tidak agama ini sudah rusak, kalau tidak ada ijtihadnya ulama, agama ini rusak. Mulai sampai ijtihad dijamin Nabi manis dada fa'asoba falahu ajron wa in akhta'a falahu ajrun wahid. Wong ijtihad itu nak bener ganjarane loro, nak salah ganjarane sitok. Salah itu jadi diganjar. Karena kesalahannya ulama itu menjaga konstitusi napa? Agama. Andai kan Aisyah tidak menentang pendapat Anna Muhammad dan ro'a rabbahu, orang semua akan yatakayyafun wa yatakhayyalun, akan takayuf tentang Allah itu di mana, bertahta di mana, saat ngendikan kayak apa. Wah, dan itu ngeri. Sementara akidah kita kudu Allah la yahullu fi makanin. Ya, tidak bertempat di satu napa? Lah terus piye? Ya pokoke lek tak kami sisi napa? Ma khatara bi balik fa wa bi khilafi napa? Lah. Imam Ghazali termasuk ulama sing mukasafah. Kula nu khatam Isya mbok ping pinten buat nganti lali kula. Sinau Isya khatam nganti ping lali, terus saking seringe khatam. Niku mawon nak ngendikan ngeten. La ayyana masaksun sumaya kulu sumanana musumaya kulu suma ila yaumi mautihi khairun min ayyat ala anillah. Wes wong aduk turu mangan nganti mati timbang toka takok Allah piye karepe piye. Kaku ati. Lho karena ini menggelincirkan orang banyak. Orang-orang yang mengklaim dirinya mukasabah, yang mengklaim dirinya ahlul hakikat, ya. Yang meyakini dirinya wahdatil wujud manunggaling kawula ing napa? Gusti. Wah, itu luar biasa tersesatnya. Sementara kita wong syariat kok ora Allah, ora nabi kibere kebodhon. Wong edan dicucuk dari nabi apa? Ah, makome wong syariat itu pancen paling sial. Makome syariat itu paling sial. Allah ora roh nabi khidir kebodhon. Duwe ra duwe. Wah, loro. Makome wong syariat pancen apa? Loro. Ngono hukum ya jibu terus wah kuwasa. Wong akeh kok gak tau ya jibu. Ora salat dhewe, ora kaji ya napa? Dua, ora tau kena ya jibu, eh. Gak kena ya jibu roh Allah, ora. Mulane akeh pengikute wong enak. Napa? Enak, ora tau kena ya jibu. Jarene roh napa pengen? Coba sampean di Indonesia saja itu pernah terjadi sing jenenge kasus sinten Siti Jenar. Siti Jenar dipanggil Wali Songo, Siti Jenar dipanggil Wali Songo. Apa diadili mergo ajarane wahdatil. Ning kene ora ana Siti Jenar sing ana Allah. Lah Wali Songone malah keliru. Ngongkon utusane, ya wis ora ana Siti Jenar Allah lah celuk. Mari Allah diceluk Siti Jenar. Gak regane Allah, Allah diceluk. Malah keliru. Lah iya sih. Pandekne makom panah iku kan liyane ra ono to, liyane ra ono sing ono Allah. Dari Siti Jenar ora Siti Jenar sing ono Allah. Oh, dekne ngotot sing ono Allah, ngomong nek pas panah kan liyane ilang kabeh sing ono. Nah, akhirnya Wali Songo malah rada keliru, ngongkone kepengutusan. Ya wis Allah lah campur. Ya malah aku. Akhirnya terjadi penghakiman syariat yang terjadi di Indonesia. Ini gua Siti Jenar diadili Wali. Dia datang Irak dan Timur Tengah zaman Husain Al-Hallaj diadili angkatan Imam Razi. Nggih dipancung. Ya sing bejo di Indonesia terus milem tok. Wah, santri debat nganti kafir-kafiran ra entuk dhuwit, di Indonesia ra usah debat milem ra entuk dhuwit. Mulane beda-bedane wong santri. Siti Jenar wong bener ta ora debat nganti runtusan ora entuk. Nek di mesbar di film no digarep beres. Entuk napa? Lah apa ke debat no barang wong. Husain Al-Hallaj keblinger. Jadi sederenge Siti Jenar wonten peristiwa teng donya sinten Husain Al-Hallaj. Mulane teng manaqib wonten komentare Syekh Abdul Qadir, Asura Husain Al-Hallaj asrotan. Walau kuntu fi zamanihi la akhadtu biyadi. Husain Al-Hallaj itu bisa kepleset. Sayang rasa angkatan dia aku. Cara angkatan dia aku tak selametno. Terus wa analikul liman aso markubuhu min kulli muridiyya wa muhibbiyya ila yaumil qiyamati akhudu biyadihi kulama asra hayyan wa maita fa inna rumhi mansub. Tapi nak wong sing seneng aku nak kepleset tak selamat. Ate maca manakib kepleset terus ibe. Mergo ora seneng Abdul Qadir, seneng dibare rezeki. Mulane Abdul Qadir ora iso daftar dekne termasuk seneng dekne. Paham ya? Sing seneng si Abdul Qadir diselamet to. Lah manakiban pakai sesat, Gus. Iku kepengin sugih ora seneng si Abdul Qadir. Tapi Qadir kan ngobokno keberatan. Lho iku seneng sugih ora melok-melok iku. Mau aku diangkat panitia kan juga ada dekne. Paham? Oh seneng si Abdul Qadir ora niru ibadah ae gak niru tirakate. Kok perkara buka toko. Lah gunane apa dari awal manakib diterangno tau ibadah 3 tahun ditunggoni Nabi Khidir, tau ning alas 10 tahun nganti jaga bedan. Tau angger turu daemul wudu ngipi metu mani 40 ya dibaleni wudu ping 4. Cerita iku ora ana kabeh. Kok anane pitik ungkul mbek jembar napa? Ya mesti ae Abdul Qadir enggak mengkategorikan muhibbiyah. Paham ya? Muhibbul gila jenenge napa? Ora kenal kula lah panjenengan nang Abdul Qadir. Ora geger-geger, anak pantes kenal kula lah timbang jenengan. Cara potongan nak ampun potongan kenal kula. Ndak niku kula cerita nggih, karena sekarang itu banyak aliran-aliran yang menamakan diri macam-macam. Lia Eden, Musoddek, David Koresh di Amerika, terus aliran-aliran macam-macam. Itu rata-rata dari awal ngeklaim melihat Tuhan atau melihat Nur Muhammad. Kadang muni Allah itu kesakralan. Di bahasa halus jenenge Nur napa? Muhammad. Nah, coba sekarang tentang Nur Muhammad saja penulisannya orang-orang itu kayak sefungsi Tuhan. Ngomong sing makanya dulu Pondok Lirboyo itu antipati mbek selawat wahidi. Wahidiyah. Banyak dulu NU sampai fatwakan selawat wahidiyah itu haram. Padahal di sini selawat. Apa NU itu gedeng selawatan boten, tapi klaim-klaim yang terjadi karena akses atau dampak dari selawat nopo? Nah, selawat itu mesti apik, tapi terus ada klaim-klaim roh Nur Muhammad, roh macam-macam itu. Paham ya? Akhirnya daripada ruwet ngoten, lisat dizaroe, kanggo mazhab Aisyah ben gak ruwet diharam. Tapi apa betul ulama mengharamkan selawat? Ya betul mungkin. Wong selawat kono apa? Kulo pas rame-rame ini niku pas-pasanan teng Lirboyo ini, kelas kula kelas tunggal aliyah. Ngono tiap pintu ning pondok Lirboyo ditulis haram santri Lirboyo membaca selawat napa? Paham? Jadi itu memang masalah-masalah yang kita harus tahu. Kabel tujuannya lisadid zaroe. Sesuatu yang rawan melebar kemana-mana, baiknya ditutup diket. Termasuk cara ngeket adalah cara-cara yang kontroversial. Yaitu Aisyah, tak Aisyah kok yakin anna Muhammadan lam yara rabb. Wah, Muhammad gak roh pangeran. Wong sing darani Muhammad roh pangeran, faqat ta'zama ala wa firya iku dusta napa? Besar. Padahal kita ahli sunnah sampai sekarang yakin. Nah, Muhammad roh napa? Roh. Saniki niku rame iki seminar-seminar tentang masalah-masalah ngoten. Kula niku jo peristiwa Lia Eden, terus peristiwa macam-macam. Kula niku nggih santri, riyen seneng dukun. Saniki ya munamuni ketemu Jibril. Padahal riyen iki kanca kula. Aliran Mahdi teng Sulawesi yo ngrasa ketemu Imam Mahdi. Nganti ana Syiah Isna Asyariyah ya perkara dekne yakin sebagai Mahdiyah, sebagai Mesihiyah. Yang perlu dicatat, sebelum Musoddek ngaku nabi duwe buku lho. Bukune jenenge Al-Masih Al-Mau'ud. Nggih mboten? Masih yang dijanjikan. Terus dia mentaut-tautkan diri, mempatut-patutkan diri, ngilo-ngilo dhewe bayangno dekne Al-Masih Al-Mau'ud. Jadi intine dekne ngaku nabi jebule kok khazanah Islam tentang Al-Masih Al-Mau'ud. Padha ning Jawa ana Ratu Adil, ana Satrio Piningit, ning Syiah ana Imam Mahdi, ning Kristen ana Messi. Yo begitu semua. Ning Islam santri ana Nabi Khidir jare mendolan pinggir kali. Kabeh mitos ngoten ana bare. Engko sing ahli wiridan toreko jare maca kulhu 4000 kena kadam jenenge malaikat kandayas. Wong angger wong adu napa ka? Nah, kula niku kiai salah, kula niku latar bapak kula salah kiai, guru kula nggih kiai. Kula bendina ditamar wong dikisip. Wingi suhune kisip sowan kula takok. Gus kula badhe cocokan kisip. Kesempatan apa? Lah kisip sampean napa? Kula niku sing istiqomah nggih saya Gus. Nah jenengan napa? Itu kok aku iman pangeran ora omong. Ora pito-pito iki kula. Ulama juga takoki hizib, Bang. Kowe iku hizib terus ceritane. Tapi kula gara-gara hizib saya ini rezeki kula kathah Gus. Nek ana calonan petinggi, nek ana macam-macam to. Lha ngono wae nek mati rezekimu ora usah ajak wong. Ora usah ajak apa? Engko iso mangan kok hizib wis apik, sing syukur. Engko ndek salam kadang kemprot. Iki ngalim lha kadang dijak napa dur-duran napa. Nah, kalau sering ditakoki tiyang dia, Gus jenengan nyai atau dijajal, jajal piye? Jare wong latihan nyai kadang dijajal. Oh, sampe bedhek jajal kok. Sampai bledek kabeh. Ulama Quran ikhlas dike jajal apa? Lah nggih, kiai rapati ngalim, pidato ning podium 2 jam. Panitia kangelan di podium kangelan nyangoni. Iku disangoni akeh. Lah aku ngaji tenan ora podium. Oh, latihan ikhlas juara. Lah niku kula pede. Oh, pede-pede iki kula iki. Oh, sing mlebu ning podium difasilitasi, wong wis mlebu dikei mik, gak barbar. Mboten apa? Barbar. Akhirnya ana Isra Mi'raj tuh. Mi'raj itu tambahan, paham? Mboten enten ngene kitab-kitab Islam apa? Mi'raj. Sing wonten namung Islam apa Isra. Namun delok nang hadis-hadis mesti istilahnya namung Isra. Ini perlu kula aturaken nggih, mergi sampean ben ngerti. Jadi masalah-masalah teologi baiknya kita itu pakai mazhabnya Aisyah. Tapi bukan Aisyah yang anna Muhammadan lam yara rabbahu. Kita tidak apa-apa, tetap yakin khusus Nabi Muhammad yara napa? Khusus Nabi Muhammad yara rabbahu. Tapi ayat-ayat yang tentang Tuhan itu nyatanya kita pakai Aisyah semua, seluruh ulama. Nanti sampean kalau pulang lihat di Jalalain, lihat di semua tafsir, mesti wajah rabbuka wal malaku ay amru rabbika. Karena kalau dimaknani secara lahir akan fatal. Pangeran baris bareng malaikat. Wong sopan sofa hale baris-baris. Karena tak pramuka apa bayangno ning samping kanan, pramuka kiri kanan, kiri. Kanan kiri. Kanan. Lah anak Prabowo militer. Ngarep ke kiri. Wah, akhirnya wong kan bayangno dhewe. Jadi ditakok, cara hormati piye? Wah, ra ono bare. Wah, daripada ruwet-ruwet ngoten diket ambek Aisyah napa? Diket. Mulane niki perlu nggih, pentingnya ngaji nggih ngeten iki. Terus akhire Aisyah ngendikane niki. Napa jenenge? Hu walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin kalian walaqad ra'ahu nazlatan ukhra ditakwil hu marjane teng sinten malaikat napa? Berarti nggih sami kalian wajah rabbuka wal malaku sofan sofa, rabbuka nggih ditafsiri rasulun napa? Rabbika. Mbok isine malaikat bos. Mun kula wacana terus. Awalam tasma'an nawaha yaqul la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. La tudrikuhu ora iso methuki hu ing Allah, apa al absaru pira-pira peningalan. Di Allah gak iso dijangkau mbek absar. Wa huwa hale Allah yudriku sing ngidrokna sapa Allah al absara ing absar. Wa huwa te Allah al-latifu dzat sing latif sing alus al-khabiru dzat sing bijak. Niki nggih secara bahasa kan ngeten nggih. Allah itu tidak bisa dijangkau oleh absar, oleh mata, oleh penglihatan. Setelah itu Allah di sini disifati al-latif. Latofah maknane alus. Konotasi alus itu iso didelok napa ora kena didelok? Ora kena napa? Didelok. Mulane la tudrikuhul absar. Allah tidak bisa dijangkau oleh penglihatan. Wis ngono Allah disifati al-latif. Latif itu halus. Halus itu lebih dekat bisa dilihat apa tidak bisa dilihat? Tidak bisa kan? Mulane Aisyah yakin Allah tidak bisa dilihat oleh penglihatan absar. Lah mulane wau mulai awal Aisyah dawuh ra'ahu bi qalbi, ra'ahu bi fu'ad. Lah nek ngono nyatane bener Aisyah, wong terusane Quran nyatane maka jabal fu'adu. Maro aku ngetokno nek Aisyah ahli Quran, buktine dari awal Quran ndak muni maka jabal basor, maka jabal fu'adu. Maro'a, karena kalau absar la tudrikuhul absar kan peninggal mata apa? Mergo nek peninggal hati bahasa Arab berarti nyatane tentang Tuhan atau tentang Jibril bahasa Quran maka jabal fuad bukan maka jabal ba. Lah nek ngono umpama Allah Kanjeng Nabi pirsa Allah la ya ra'ahu bikol utawa bi fuadi. Lah nang ngene kan kita sambung to nggih. Nek absar itu mboten saged wong karuan ayate la tudrikuhul absar. Mulane bener oleh ngomentari si Abdul Qadir. Huwa muhiqqun fi qouli multabasun alaih. Berarti rohnya wali itu bisa menembus manfatul malakut. Kayak Nabi Ibrahim, nabi-nabi bisa nembus malakut termasuk para wali. Sama dulu tentang cerita-cerita keramat Abu Yazid Al-Bustami. Dia ini kan biasa cerita Abu Yazid. Urani alailah, aku bengi maku-maku, roh swarga, roh neraka, takoki pangeran. Bu Yazid kowe ben bu swarga, naudzubillah. Naudzubillah dari kan bu swarga dari napa? Naudzubillah. Kowe roh neraka ya naudzubillah. Billah. Kowe ben roh arah yo jare naudzu napa? Billah. Akhirnya pangeran kakok aja kepengen nemu apa? Kula niku kepengin jenengan tok, mergo liyane niku makhluke jenengan. Wong iso kenal sing gawe, kenal makhluk barang lha opo. Mulane terus jarene pangeran yo pancen kowe waliku tenan. Malah mudah pangkat. Wah, paten wae. Malah mudah napa? Pangkat. Mulane kowe ora mudah-mudah pangkat men swarga. Tapi ya apik dibagi lho. Sing ora ada jalan apa? Swarga. Mboten niki ketok nggih. Nah Aisyah itu bener nggih kula lonton nggih. La tudrikuhul absar. Absar maknane kan peninggalan mripat. Kalaupun nanti melihat Tuhan itu basirah. Lah padahal dari awal ning surat Najm yang dibicarakan kan maka dzabal fuadu marwa. Cek rujuke Allah cek Jibril tetap kaitane maka dzabal fuad. Nggih, masalah hati. Mboten masalah absar. Nah, ngeten kan pun jelas. Jadi sampean saiki nek ana aliran sing macem-macem sampean ora kaget. Pokoke sekseni pokoke tanggal iki ngaji mbek Gus Bak pernah diluruskan, paham ya? Napa? Lah timbang sing gawe sertifikasi MUI pondok mana sing teroris ta ora, sing layak ta ora iki Jepak kerja sama mbek MUI gawe napa? Sertifikat. Lah wingi disowani mbek kiai-kiai. Gus nek ana pondok proses sertifikasi piye? Ya aku sing sertifikat sing tukang sertifikat. Oh, sertifikat itu bapak paham bodoh, apa? Ya aku jago ya tak kayak kiai. Ya mungkin sertifikat kalau sertifikat riset tadi jelas apa? Kalau terus sampai ngaji Muslim Bukhari sertifikat yang Islam terjemah, wah mata anak uang benar. Al-Fatihah. Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya wa bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Anna rizana wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitabal hikmah sayyidina wa Allahumma ya wa shalli ala sayyidina Muhammad wa ala khalilika Ibrahim wa najika Musa wa tawfika Isa man asratu khairan fika sayyidina Nuh wa rasulul nabiy wa syuhada sholihin. Khususan ya Allah awliya at-tis'i wa man ya Allah awsala hadati ila sidati Indonesia wa wali hadil balda ilahana ya Allah awsala ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa anta samad haqqal zata kal aliyah samad jami hatta nakuna ibadan bika ibadan laka ibadan farina ibadika ilaika wa hatta la nakuna wa khayatuna illa ilaika wa illa bika ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal ya haqqu ya samad ya dzal izzati wal jabar Allahumma ya waqilna fi syuhudika ya Allah hatta nabqa ya musyahidina ila yaumil qiyamah ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Istighfar. Oh.